piyo. Kon jikok kayu kok mah. Godhog banyu entek. Entek besi yo angkate. Walah kok yo renek kayu ngono lho. Biasane numpuk ning kene enek. Jikokne lah. Kok tak nang banyu tak jikokne sik. Pak. Ai. Jikokne kayu ya lho. Engko apa? Kae lho arep masak kayu renek kok. Godhog banyu. Sak banyu. Nah, masih beton awak Kebar sahur turu yahene rong tangi-tangi lho wis cuk barang. Sapine bengah ae kare nek pakane yoan. Ben poso wong poso sapine ya ben poso. Eneng to. Kaliren ku yo sapine. Yo dhewe ora iso lho banyu kayu iki. Banyu aku ngusungi banyu dhewe lemes pisan, kayu yo sampean. Nonton kayu sak mene jimo. Tonton jimo kayu sak mene tak tonton lah. Tangan teriak ton. Kita sah. Yo, piyo. Kon jikok kayu kok malih maneh kene to, Pak. Kita tonton sithik meh to. Jikok kayu semene yo leren wis bar turu, barang malah pindah turu ning kebon lho. Sik ngantuk lho, sik ngantuk. Gare dijunjuk rono dhisik lho. Kon rono enak tak kene. Malah kaya gombal ning kiyo klubrak-klubruk ning kene. Berpindah kon mandak guru kon jikok kayu. Agek poso rong telung dino wis kaya ngono. Jamane rek sebulan. Pot. Ton kono tang tak kene ton. Dilut ono kowe wis kadung teko kene kok. Oh, alah. Lemes dada ton. Lemes apa? Oh, kon jikok kayu kok yo. Kan alasan malah pindah turu. Sapine biu ya. Boh. Lanang kok jikok kayu malah gur pindah turu lho. Kok angel dikongkon gur poso sedino-dino turu. Ya bener itu ibadah lek pas poso tapi ya ora berlebihan. Ora sedino utuh turu. Lanang kok. Iki korek iki.